orang bintang, artis yang usianya masih muda, namun beliau sudah sukses dan kiranya akan menyapa untuk warga masyarakat Tugu Bidara dan sekitarnya. Kalau begitu, yang jauh segera Anda merapat, yang sudah merapat kembali Anda mendekat. Ku beri sebagian bersama figurnya Arnika Jaya, Jeng Ayu Adi Arnika. Jagat ning tegal wengi kerasa atis, apa maning tentunya gerumuju karo suara udan sing netes mibah ning badan. Serajan urip lagi ning tengah keramaian, tapi yen nyawang sing jadi wong wadon, sing jadi kekasih hati, awan kelawan bengi uripe selalu datang isa. Rasa ora tega yen kula sawang, rasa bitega yen kula tetep arepan ndeleng ape. Sing dadi pertanyaan nek wong lagi rame-rame sira mesti didhewekan. Pikir masalah wong wadon, maksudnya wong wadon keprimen siraku. Isun iku duweni demenan kekasih hati gambleng. Terus padahal cintane tulus murni, suka pengen dari tepung dan sawiji. Tapi cintanya dipisah membina rumah tangga sing murni, gara-gara terhalang doa restu sing wong tua. Oh, lantaran cuman si cip direstui wong tua. Memang bener kaya konon. Gampang masalah wong tua, sekeras-kerasnya ati mungkin bisa diukir maning. Apa sampean bisa membantu? Tak bantu beli burung. Yan uga kaya konon isun nyewun sambat tenagane maring sampean. Ya. Kula nyawang, kula nyambat, tentunya ning bengi iyan titip salam mugia kula kelaksana. Lamun mengkola bocah wadon mula dikita sampe agen. Wis janjian sirna ke bocah wadon ya. Tentunya sampaikan kaya konon bae wa gambleng, tulung bantuan lan tentunya kerja sama ne. Selamat tinggal gambleng. Anu nek mau wong tuaku bener pilih anakku, yang terbaik pilihane. Kaya nangis sejeroning hati, banyu mata sampai brebes mil. Batur kita tepung dari siji karo bocah wadon kian. Aduh, termelup temennya bocah kian. Melung-melung temen. Nyandangnya kosi bagus, pantas yakin anaknya wong sugi kini. Ayo, ada. Mending karo kita bahaya apa ya? Wah, curut butak cek.
deh. Napa ngayu? Kula. Aja sedih sinok, emon-emon ayunya ku. Ya pengen nega ora sedih. Cus, sedih kenapa apa sayang? Senajan lambene pengen mesem nanging atine tetep baik rasa larane. Kita gak ngerti sebenarnya ku nok. Cuman ya wis lah priwe maning wong tuaku mungkin milih jodoh kanggo senoku pilihan terbaik. Lah kok wong tua pengen anaknya dijerumusaken ning dalan kang beli bener. Lebih baik milih wong kene baik apa luru lanang sejene. Mater jagat ku ampan nok. Wong sugih pirang-pirang wong ganteng ora kurang. Ora bakal sundel mang lian. Siapa weruh jodohe wong tuane Senok sing jodohaken rada ganteng priwen. Hari masalah hati mah duduk kenang ganteng nih. Orang mandeng ning rupa, orang mandeng ning harta. Oh iya, bocak nih. Angel hari wong mabok cinta. Becik ketitik ala ketara. Bukti wong lanang kang Senok cinta wis gawe lara. Nok wong ayu. Kula. Aja sedih. Masih ake wong lanang sing sayang lan cinta ning Senok. Orang niat gawe lara kanak kang. Dasare makenang wong tua, gara-gara nih sampean teka, ujug-ujug dijodohkan naning wong tua karo kula. Oh. Tapi yen wong lanang kang bener cinta pasti akan berusaha semaksimal mungkin untuk bisa mendapatkan you. You. Ya karuan moro nema. You. Tapi bakal wong tua wis turut campur, apa boleh dikata. No, wong tua pengen Senok bahagia. Nah jan cintane di nomor dua kan oleh orang tua. Wuru beli. Beli. Beli wuru kan? Ya beli. Kakang siapa? Yembu. Calone Senok. Ya wuru calone ananging bentuknya kayak ngapakan durung jelas. Durung paham lan durung welan. Sampian nih menusa duduk. Ya wong nih menusa. Ya bakal menusa ditunjuk ngaken. Kakang wis anane kiringane Senok. Aja ana suarane bae tanpa rupane. Sampeane menusa tentut. Menusa? Ya bakal menusa ditunjukkan. Ana ning iringane Senok kuwi. Senoke berpaling mini kan Nok. Ora kiyang lagi ora kiyang mendelik ning menusa. Lagi ora kiyang delang ning orang-orang. Ari wong lagi lara ati mah peteng pendelangane ku. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sirma kena ngapa delangan ning pangkalan Sinok? Bendera ke wong wadon mendeleng seorang lelaki pada wajahnya kena ngapa ning pangkalan sih? Jangan melihat bawah dulu dong. Kan kata Bapak Ustadz jadilah pribadi yang selalu menunduk dan tidak boleh sombong alias aja dengak baik. Jadi kita kok bakal mendelik ning wong ku nunduk kok akan nang loli sombong ning Pak Ustadz. Ati maksudnya sih nunduk nok duduk mata nunduk. Kun ma duduk akhlakul karimah maka mengkonon mah. Oh berarti salah pengertian ku laki. Senengnya kang ning umah. Oh, dadi kiyen. Oh, manusane sing dijodohaken maring sira. Oh, dadi kiyen wong lanange sing beli gelem berjuang. Oh. Ya dudu saking beli gelem berjuang, kari wong tuane wis beli gelem kanggo apa nemen-nemen temen. Ya ari sampeyan aja ribut. Temen mah berjuang akan. Sampeyan aja ribut wis. Bidik, mancing wis. Oh, si melesat. Ini adalah pertunjukan segigi dua makan maning, buta. Enak ini gendang ini. Nah disirama oleh kesempatan sirama. Bos. Ya! Rucang sirama rucang. Ngomong sikin. Anakan kucing tas. Ini urupin ber apa kena berci. Berwidujeng. Bercinta kok. Enak. Ayo apa? Ya ayo maksudnya bapak-bapak tuan rumah, ibu tuan rumah harus bisa sabar. Bukatan mah ayuku dikongkon apa, jagatnya mah atis makenen di ayu nak ya ayu. Eh, harap mah dikisi gagal ayu-ayuku. Eh, jarak karo bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. Tolisirannya kimeluan baik, anamu. Ya maksudnya mah oon, kita anakku melu, kita.
kita sing delengaken, lo sira sing molah. Bapak Hendi, Bapak Hendi, Bapak Hendi, Bapak Hendi, wey Bapak Hendi, lo mau ngobrol bae Bapak Polisi. Sampai orang kerungu Bapak Hendi, nana wong lagi ribut dhuwur panggung. Macan iwe abai, astagfirullahaladzim. Orang diladeni. Orang diladeni. Pak ana wong ribut pak, sampai tekang wong ribut deh. Pegelende. Kepegelende, orang dipisah-pisah Bapak mah. Aduh Bapak Hendi ya. Pak iku Pak ana wong laporan pak. Bodoran bengen. Wes pada pacing sih. Bisa aja gulet maning. Ini anak Bapak Hendi sudah pengen dicekli kabeh suruh. Bedil we cekere pak. Wis ya, aja gulet-gulet maning ya. Oh, wis baturan. Wis baturan, wis solmet wis. CS. Wis bestai, wis bestai. Wey, bestai cuy suruh. Anak ke besti. Besti. Wilujeng dalu, wilujeng kapanggi malih sareng Arnika Jaya Tangriki spesial masih kangge keluarga besar hajat sekeluarga. Minangkane Bapak Dul Karim lan Ibu Solika. Ya. Kangge Dede Rafi sing lagi di hitan. Kangge masyarakat warga desa Duku Widara lan sekitare. Kangge mamaku wune bilih wonten, aparatur desa setempat ugi bilih wonten. Kangge Bapak tim keamanan juga yang dari Polsek dan juga Koramil setempat selamat bertugas. Monggo niki majikane pun siap dereng majikan. Bapak Dul Karim. Bapak Dul. Dul Karim nok. Pada Dul, Dul Dul Karim emang di Dul Karim. Sudah siap Bapak Dul Karim. Bapak Dul emang dijarepan joget pengeloron lanang wadon. Iya karo soman joget deh ya. Iya pengen. Ayo monggo dituruti kangge majikane. Minangkane Mame Raffi, Pape Raffi. Leres. Ayo ditunggu di sini barangkali mau joget loroan karo soma. Lagune wonten. Aja sampai kayak mau awan nunggu nane pake setengah jam. Ayo monggo.